Wau ngilangi jere-jere panjenengan. Bersenandung itu saged ngilangi. Bersenandung bahasa Indonesia nih. Nek basa Jawa gemremeng. Rengeng-rengeng. Niku saged ngurangi panjenengan sing gemeter niku. Grogi. Krucuk-krucuk iline banyu katon kledang-kledang kanca tanggi. Saged nggih ya. Pun mboten napa-napa nggih, iki dalu menika ajar karo nembak, ajar karo nguwake, nanti dipun ndek iki. Dipun tabiat sing kula contoh iki. Bapak saran kula. Krucuk-krucuk iline banyu katon kledang-kledang kanca tani. Krucuk-krucuk iline banyu katon kledang-kledang kanca tani. Den nguripi tetanduran pari agawe mukti lan murakabi lumbung silayur kang cinatur ing pradesan subur makmur anglalewo parang jorok dadya mulya lan kuncara raharja kalis ing sambikala lumbung silayur kae papane dadi srana rumeksa sasama kayu megar sing makantar-kantar pulung-pulung Gusti paringa tetulung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Panjenenganipun Bapak Joko Tulodo ingkang kula hormati, panjenenganipun para kadang-kadang warga Dukuh Curigan ingkang binerkan ring Gusti ingkang murbeng dumadi. Ingkang sepisan semoga kula dherekaken tansah mujahaken ras puja darasan puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene kula dalasan panjenengan saged makempal manunggal sawiji wonten ing papan mriki. Sholawat lan salam mugi tansah katetepaken dhateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Joko Tulodo ingkang kinurmatan, nyuwun itipalilah sasampunipun kula panjenengan ngujaken puji syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula makili para warga Dukuh Curigan ingkang sepisan silaturahim dhateng panjenengan sakeluarga. Dene kaping kalihipun pawartos ingkang katampi para warga bilih Ibu Joko Tulodo nembe ginanjar gerah saking Gusti Allah ing pramila para kadang kepareng derek memuji lan ndedonga. Mugi-mugi anggenipun nampi ganjaran enggal pinaringan bagas waras saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun
menapa ingkang dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala dadosaken wasilah anggenipun gulang sabar lan ikhlas lan dadosaken pangguguripun dosa lan kalepatanipun Ibu Joko Turodo. Ingkang salajengipun malih kawula matur para warga kepareng badhe derek memuji lan ndedonga kanthi atur safakilah. Lantar tamtu anggenipun para warga Joko Coridan sowan dhateng Bapak Joko Turodo sekalian damel repotipun panjenengan nampi pramila lumantar kula nyuwunaken samudra pangsami lan kula piyambak minangka wakil para kadang ugi nenggana kirang trep sila anggenipun matur mugi keparenga atur pangapunten ingkang ageng. Semoga para warga kula dherekaken tansah jurung donga pawiji kanthi wasilah Al-Fatihah sesarengan ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah Al-Fatihah.